ngulon maneh nang kecamatan Dawar. Dadi arek wedok aja seneng keluyuran nek gak payu rabi turune kayal-kayal. Pancene wis kemecer. Ayo rek mlaku-mlaku nang kunjungan, rek ayo rek rame-rame bebarengan, cak ayo cak sapa gelem melu aku, cak ayo cak oleh kenalan cak ngalor ngidul liwat topong mbah moto masih omong nyenggol-nyenggol ati lego sopo ngerti nasib awak lagi mujur kenal anak sing totol rungu jo dipikir pon podo aku wesangi jo dipikir angger podo gelem mangan tahu jo dicampur nganggo timun malam minggu man paman ayo mulih nang kedamaian pinara ingkang sekeco mirengaken kidungan kesenian lodro Butiwi Jaya kesenian asli bangsa Indonesia. Menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sing berlandasan nang panca osih sakurunge ana gong owang-owong bebasan langit iki sik kait mentelung tetukulan sik durung ana sing jelas donya suwung sing ana amung siji Gusti Kang Maha Agung banjur tukule jaman ana Adam karo Hawa Adam karo Hawa kautus dene sing kuwasa dikongkon doleki bibite menungso sak perlu kawin jangkepi isen-isene donya
akhir jaman Adam karo Hawa banjur ana jeneng lanang karo wadon jeneng lanang wadon niku mau sing ngembangno bibite menungso larino antaraning wengi nenuwunang sing kuwasa supaya kinabulan apa sing dikarepno lah menungso urip mono manggone ana telung alam sing nomer siji alam kandungan sing nomer loro ana alam padang lah sing nomer telu alam kuburan melaku-melaku cak sekali lagi nah enak gini rek jos lo ya iki jula-juli dangdut ngene iki gak peduli dicontok bupati ditontok camat nek krungu jula-juli dangdut mesti kudu joget lho saestu alang gena-gena pokoke pernalur alon-alon watone kelakon kesusu-susu sapa sing disusoni yuk diongkek sing enak cok awane ademe ngene alah kowe enak ngene jula-juli dangdut lho saestu demi karir tak kembangno terus kepingin pinter aku melo kursus cita-citaku kepingin bintang kampus tapi uripku kakean kasus cita-citaku kepingin sukses kawit iso nyanyi melo panggung orkes kenal cewek ayu sing rada etes bareng tak cideki dadakno rembes rumangsani aku duwe kenalan kenalku pas nonton ludrukan cewek aku arek Malang tak tukokno pentol 10.000-an mangan pentol karo mesem guyu kait sak kecap kok entek telung kok nglirak-nglirik nang aku ngomong sak kecap Mas Haris aku njaluk pentolmu mendung peteng no pulo Madura namung semanten piaturku nek ditinggal awe-awe Putih Wijaya ibu rahane alhamdulillah barokah tanggapane Putih Wijaya luar biasa notok full sampai bulan 11 alhamdulillah tasik diparingi seger waras nggih Pak Bu nggih saged kepanggih dinten niki ngomong ijen yo gak enak kanca yo wakeh ceritane aku ditari rapi calone bojoku anake bupati tak takoni jenenge ngakune Siti bareng tak parani nang omahe anake blante sapi areke ayu pancene la lumayan
mbok takon sapa jeneng sampeyan tak aris arek ganteng sajati kalang drong tungtung gentak brudah danto tak tung kuntet gendeng kaisin lapo isin mumpung adoma lah nek doma apa det ya sukan marotuaku goblok gendeng aja marotuane apa lenggat-lenggut titik delon bapakmu sampel jare kaisin kaeling marotua iku apa pirang-pirang puluh tahun melok aku ya kayane wong sampel tak gawe ngoni iki kayane wong sampel ae dipamerno lha angge temu apa lah rumangsamu wong glodruk iki enak ngono ta lah gak nglodruk yo enak det enak-enak wong nglodruk iku alah kon nglodruk ya mono ya mene ya gak iso tuku helikopter ae kok nglodruk sampe iso tuku helikopter lho ya apa sih lha ya nglodruk kok gudang garam sih wong gamelane wis entek kok sik joget lah sing bathuk banyu gamelan ya sapa lho gamelane lo mandek ya ket nang ya mandek ancen panjamu remek gamelane lo gak ditabuh det lah kok menabuh sih ambek mlaku kaya wong ngamen oh anjane wong gendeng gak apa-apa masih gendeng ya kancamu lah gak kancaku kanca sapa kon ya kono lho kanca sapa Yusiti ta sapa ngono wong ngono kok sik joget ae ya gak joget ngono lah kon kok lenggat-lenggut ngene iku lha apa aku timbangane nganggur nggo jero wayahe aku dikon metu iya masalah re wayahe mangan kare 20-an disenggrang wong-wong lah apa arif wis gawe lah nggo jero mang yo tak delok sing adang iku sing adang ya bebek wah mosok det andane lho sing adange bebekmu diborong ambek Yusiti iku lho Yusiti diborong kabeh ana Dias lho Dias terus Astrid marono mbokne Nurali temen iya nek Yusiti sing gak sepiro gedhe gak sepiro gedhe mbokne Nurali ya gak sepiro gedhe terus kena Astrid ambek Dias gak amut pawon oh kok sampean bengkolan nek mudhun nggih kundet lah iya wong loro iku lho tak timbang Karsito iso timbangane njomplak oh gendeng kan lho temenan apa iki sih mangpane nggo kene sajane aku iki ya bolak-balik mau teko lah apa mau teko wong eling-eling main nggone Glombok sing nontok dulur dhewe kok gak teko ya apa sih cocok ambek jenenge desane Glombok delok sing nontok Glombok kene Glombok kono Glombok puri masa ana sing ngruwelkano iya Glombok kano Glombok lah iki kancane dhewe mbok kudu tak bacoke bendina nonton oh ya bapak nonton motone iki lho ketekmu lho gak kena gawe trasek jarane pasukan anti turu apa pasukan anti turu ngawur iki tamenge Palestina ya ngono iku goblok kon iku lho apa det tandane aku percaya daerah kene iki apa maneh sing dipimpin Wak Polo sapa det apa Polo Solikin iki apa nang ndi Solikin mang masa wis mulih rek oh niku Wak Polo kok solikin no polone jenenge Solikin bapak Solikin ngono bapak Solikin lah bapake kan durung Solikine metu dhisik bapakne gawe kari iya alhamdulillah mangsa sedekah dusun ditekani Pak Lurah Adi Prawiro tapi pamongkin aku ya gregeten karo kok lah apa gregeten lah mang campur sari nyawer duwe samono kae lho mosok karek aku ambek awakmu rong glintir kan sing munggah belas kon kok komersil kon nemen bayaramu apa jare ketuane Ludro kok jare parepiku ya iya diarani mangan sego soto enak iwak piring iwak pitik disuwiri sego soto iwak pitik disuwiri pitike diarani oleh ngirisi pitik temen iya kate diiris dicuwili ngene iki lho ya gak apa-apa tapi kan akeh lho iya temen yo aja guyur tawa mendiri sing ngene lho jempolane kukune sampe katut
Gak apa-apa tapi kan enak. Ya iya, eling-eling sing lemu-lemu loro mang ambek aku kanca pelek. Mosok ambek awakmu plek. Dikandani kok. CS ya. Kanca plek CS. Aku dikenal wong kawene. Dikenal wong kene, iya. Iya, biyen dalane nggo kene iki gak ngene, Ris. Gak ngene. Iya. Ya biyen ya apa? Alah tambah nemen ngono. Ini Iki tambah api. Udan digawe banyu amber. Lah iki meneh kari dalekno wene. Lah digawe apa? Ditanduri. Aku tuh Iku tegalan ya tanduri. Iku nyar. Nyar iya. Iya. Lho, bakul tahu moro iki rupane. Endi ana bakul tahu? Lah iku ya apa? Mari ngono, eling-eling aku nggo kene duwe kenalan akeh. Mosok Ya iya. kenalanmu no kene akeh? Aja ketik sing rewang. Iya. Aku lho duwe gendakan rondo nggo kene. Lho, mosok Ret? Dikandani lho. Kok duwe gendakan rondo nang kene? Ya iya. Sopo jenenge? Lah Indah iki apa namae pojokan? Lho, Indah. ndi omahe? Iku ala gak do teko Oh, kene. pojokan iku. Mari Iya. ngono aku tunggu-tunggu wong loro ambek Indah. Tunggu-tunggu. Novi liwat. Lah terus? Ditawawur ambek Novi aku dicelatu. Lah Nopi ku sopomu? Novi gendak aku dhisik Novi. Ku kasane dicelatu mbok weke. Lho ya iya. Iya. Iku gak bowek goblok. Oh gak ta? Iku temenan. Iya. Novi ku wendel. Wendele? Udah ngene nang lono ndak Indah. Kon gak iso ngrebut ta. Nek gak ngrebut gendak aku jar. Lah ya rek ndane kok aku iki ganteng ya gak sepele lho aku turne. Sopo ngarane kon ganteng iki? Mari ngono Iya. aku mangan bakso. Kon mangan bakso. Wong loro tak mangan karo. Temenan dadak sing wis rada tuwek gendakku lawas. Lho, mbok wekmu? Iya. Sopo Ret? Sumarni ku ya apa? Sumarni. Iku mbok wekmu ya? Mbok wek ya gak sajane gak mbok wek. Sumarni ku kenal dhisik. Oh, kenal dhisik. Iya. Buru-buru rada melek ambek Indah aku nang Indah. Oh, kok bagi-bagi ngono? Iya, mari ngono. Sing darane Novi bangkeane rada street. Iya, rada Aku teke. male nang Novi. Iya. Dadi aku sak minggu iku ya pindho dang gak uman ngono kan. Kau mana apa Ret? Ya gak uman pegawean goblok. Bocil kok. Wis gak usah aneh-aneh. Iya. Nggo kene iki ben taun sasate nanggap Ludruk Budi Budi Wijaya. Wijaya. Mergo Ludruk Budi Wijaya kaya dulure Kaya dhewe. dulure dhewe. Iya. Iya. Awan dhewe ngomong terus ngomong ya bosen. Bosen, kecure mau wis akeh omong. Iya. Kate lapo kon? Tak nyanyi titik ae. Alah, bakal nyanyi bandak lapo leren pamitan. Lho. Nyanyi nah nyanyi. Iya. Iya. Paling lagu apa sih dinyanyekno? Lho, kan kok ngomong ae sih. Aku gak oleh ngomong ta. Yo nyanyi yo Tet, arek ganteng arek wong gendeng. Ih, sabar. Sawan samaina. Sawaning kare sur. Cumiringa seseju jeng nisor tak pijete. Ayo tak ongor kon. Lho. Sing nisor pijet pijet apane? Sikile pegel. Oh, pegel mari nyambut gawe kok pijeti. Ya iya. Oh, yo sampe siak aku. Solikin jenenge iku apolone. Iya. Bendina nglutu sae ndeloki penduduke. Pintere, kundet pinter aku percaya nek suaramu enak. Ya Tet. iya. Suaramu enak percaya. Oh, enak temen suaramu. Riz. Apa, Tet? Aja saiki Riz. Salah apa? Aku wayahe. Tanganmu kok gladik sih? Emang dodek ngono kon kok merangsang sih. Terus. Dasar wonge sugih. Heeh. Tur akeh duwike. Iya. Pak monggo munggah Pak. Kula nyuwun sawerane. Wong arep kejono pungkasane mburi ana pamriye kon iku. Guyon lo. Guyon, Pak. Guyon lo. Kinjal iki. Wong soalé ku ragetmu dulurmu ngono ta. Ketumbar miri jae. Aja lali mricone. Iya. Iku bumbu lodeh sing akeh santene. Iya.
Enak bungkasane. Uya lombok trasine. Sip. Nyambel sing pedes sae. Sapa sing mari mangan nyonyor lambene. Kepedesen. Lagu apa sampai jeber cangkeme iku? India goblok. Oh. Wong dia Amit nyambut gawe. Iya. Kondone gak mule. Aku wingi ero Iya. mlaku karo gendakane. Oh, mlaku karo gendaan ya. Iya. Iya. Sampai ketemu. Yusite jenenge. Tur ayu rupane. Iya. Ceking bangkeane. Tau tak gendak dhewe. Oh, keplok bojone kapok kon. Sapa? Iku Yusiti. Iku lak bojone, aku gendakane iku beda. Kapan kon gendaan ambek Yusiti iku? Wis lawas saiki lali. Oh, kok dipokor Aku delok wonge lali kok. Sido ta? Lha iki kaya apa? Iya, sido saiki. Saiki ya? Iya. Ayo. Ayo aja rame-rame. Dino tadi. Dino tadi. Tekal. Dino tadi. Ora melok muni gru. Dino tadi gru. Ayo. Kacau. Dinto Candit Gru. Ayo. Jembek mocok suka kacamata ngono ta. Kok ora kemana kok kan. Ayo mari kon. Kowe mau blas. Ayo. Apa ada? Abrit. Kan ngedang pirang tahun? 10 tahun, Pak. Pirang tahun? Meneng ae. 10 tahun. 10 tahun. Oh, kok. Benek watu. Kok iso ngendangi wong watu? Piye? Alah. Kok palak dulu. Alah. Brip. Ngene lho. Teh. Kok delep kepiye iku? Wis ora ngurusi awakmu. Iki rek. Kacau.
Diembeki. Ati tak jege kok pewet iki. Daure. Lah iki anggo wondo. Ada terong walmuka le apel macang panjang krai tomatelo cengkir. Dewe. Wong sugih kesuwur sak daerah Jamianitan. Dasar sugih tani tak sambi dukun. Dukun kate dukun tiban ingin nambani Yumi liwat pinggir omah ketiban genteng 300. Yudah lara mata tasu motone ilang. Yunem tasu wetenge ocul. Arcelana gak terima no, aku ditarik cek disambar Siti Mantul lajur tahan muda. Arjunengkrat wawak pala bojone papat ngalor ngidul njaluk sampe gegere kumat. Mosok disuwi penak-penak kok iso. Ora ngurusi awakmu dina geger terus. Amrip Rahmat. Amrip Rahmat. Kae diki kene. Oh, kene. Kene ndi? Kau. Kebungkusan. Kate. Tes, aku balik tas kebungkusan jam ini ya. Iya, pusat yang ngono kasih. Malas sih jeng iki. Dan mari mangan mulu, lambene biak. Den, aja lugu kanden. Ah, tahu, Pak. Ninggal Den. Ya. Bojone polo. Kate. Logo. Hah? Logo. Wes logo. Udah nunggu. Lambemu iku gak kram gak untung-untungan sih. Apa? Tak rungokno ket mulai nduk jero ket mulai isuk sampe kate parak sobo nyocot gak blenger ta. Jane nyocot duwe cangkem mak. Olehmu nyocot ket bayi cower iku lho. Heh? Sampe-sampe tuwekmu iku lho gak blenger. Ya ora, nyocot ku kanggo kebeneran. Bener sing tukang diji. Bener sing tukang diji. Aku karo awakmu rumah tangga pirang tahun?
tahun. Alah ora. Piro? Sewengi iki tok. Iku tok mandi. Dadakmu lho. Iku nu etok-etok. Kacau. Apa? Apa? Rumah tangga ambek aku gak iso ndek anak ngono ta? Ya jelas toh. Loh. Lah ngono salahmu gak kok periksakno? Tak periksakno wecan awakmu. Lah sing busung lapar sapa? Hah? Ono Pak aku. Jelas kon wong kon sing awakmu entek. Lah nek aku sehat ya gak mungkin. Be ya. Alah, ora apa-apa. Mben tak kum. Apa nih? Apa nih? Inap sewengi. Ada apakah kiranya? Wes gak usah ngerayu di tadi. Gak blenger awakmu ngerayu aku lho, gak blenger ah. Ben bengi ngrayu. Ben bengi ngerayu endingnya apa sih aku? Lho, endingnya apa piye jerene? Nyatane aku kok dakno. Walah, ben dino tak olehno ngono kok. Oleh apa? Pas sego bungkusan iku. Ah iya, kok ya kayo. Kok endi? Lho, tak olehno ploso. Kapan? Janganane, jangan duwa-duwane ya. Munai abang. Peres. Yo, Paris piye? Itu kenyataan, Bro. Tak olehno sego bungkusan kok pangan karo meneng takoni. Oh, patra luwe ya? Patra luwe. Petekmu luwe. Iya. Ambane tak isa di brongkalan. Wes gak usah kakan cangkem aku njaluk duwike. Lho. Kok dijaluki dhuwit wong wedok kok ngadep rono kuwi lho. Kowe lek wayahe wong wedok sing njaluk dhuwit kok iwu-iwu. Nek tapi lek gendakamu purulmu njaluk dhuwit ra usah kathek njaluk di WA tok, cling. Jelas. Ya, dhuwitku entek, budal kere. Oh iya. Transfer. Iya. Yo sih. Tak trapor. Transfer iku duwe cilik, lah transpor gede. Sik. Gendakanmu situke sing nduk kafe Surabaya. Ya, dhuwitku entek. Mana waya tuku skincare, budal plencing, gak ngereken wong wedok nduk omah beras entek. Tapi ilingo di. Kon lek loro kon modari sing ngramut bojoku, Cuk. Apa? Gagal ya. Loh, aku gak undang sing gak Cak. Iku kenyataan. Kenyataan piye, Jajal? Masih duwe kok ge gendaan kok ge poya-poya nduk njaba. Lek wayahe kon gregesi yo aku sing ngramut yo bojomu sing ngramut. Dudu gendakamu. Ate ngomong apa? Itu fakta. Masih takon ngomong sakmene kae. Awakmu mengombe aku kok jondo bingung ya. Bah. Oh, enggak. Ngene lho, Yang. Gak usah sayang-sayangan. Waduhmu cek gak tak seneni ngono. Ngene lho, sayang. Lah kate. Aja ngono ta. Oh, alah, Yang. Oh, ati kene, Bang. Iman. Wah, utek bersih ya iki. Lah iki. Ngene ya. Apa sebabnya awakmu njaluk dhuwit gak tak kei? Terus, sebabnya apa? Nandur kangkung yo gak iso mepe. Terus, Kate ngilesno mrontokno ya jek teles. Hah? Lah nek awakmu njaluk kangkung terus, njaluk dhuwit terus, ya kangkung ku leken. aku lek njaluk kan yo ngerti sih. Karena kebutuhannya apa nduk omahe ku entek. Ndek, entek jarane. Yo, lu. Mari tandur wis sikire blecok. Modelmu jem. Apa? Modelmu trimo roh ngono. Ayo lehmu jelelengi. Kok bengi kadang tak buka no gak kok jelelengi titenono tak culuk matamu kon. Kok bukane tak wasno. Dene iki gak kerentek katane mge. Kene aku njaluk duwike. Ora duwe. Lah kok urip kon ngono
kuwi. Lho gak urip piye kok? Gak duwe yo urip. Wong lanang pada jaluk dhuwit wong Aku wedok. kan duwe kan lanang. Wis ngerti lah awakmu lanang tapi yo nyambut gawe yo. Yo, bolak-balik lah ngono ae. Kan ade. Tak kei wong wedok. Tenang lo. Tenang tak jaluk ta ya. Kena iki yo. Apa? Lah kok keliru salah? Ya iki salahmu kok gayeme mendino ya iki. Hei! Tuh. Matur nuwun, Bos. Hormat, Bos ngawel. Barene, iku jatahe blonjo. Wong kok goblok ngono. Endi? Iki dhuwit jagane blonjo. Gak usah kate takok. Belajar duwe cangkem iku jegidek ngene meneng. Kalau meneng ayo bisu. Lho Ini. kau. Ya. Gila nih. Gila nih. Tenang kopi. Karena takut harus kebukusan kalau tak tonyo kok. Gak kena. Kita nano. Gak. Tetep. Duwe arisan. Kuwi kemene jam piri. Nanggone Rukati. Rupati jajar rupaya. Yo, Tunggale rok cekak. iki duit bayare arisan iku 100 ya. Iki enek duit 10.000 sing 90 awakmu. Oh ya jelas. Jelas. Ngerti sih? Enak dua pira sih? Bayare nang Rukati iku 100. 100. Iki enek 10.000 sing 90 awakmu. Iya jelas loh. Balanya wis jelas sih. Iya. Iya iku. Bayar arisan. Arisan. Nang Rukati. Rukati. Bayare 100. 100. Lah iki enek duit 10.000 sing 90 awakmu. Duwe matamu kuno. Kok Kok jelas-jelas gorong-gorong. lah kok sing 90 aku teko ndi? Lho ya apa sih carane wong lanang? Kok gampang? Gampang. Piye? Aku nginep ngene purel sewengi. Alah ngene apa ya paling awakmu sing torok ya gak mungkin. Purele gelem torok nang awakmu. Lah? Peranmu lho dipakakno kucing lho dilepeh. Ngerti gak? Mencari kucing untune entek. Wis gak usah kakan cangkem kok Rukati rene duwe kekno. Aja metu nang ndi lho ya. Timbang tak pendem urip-uripan kon. Lapo? Heh? Kok temen demur-uripan. Lapo? Heh? Lapo? Mantep kon. Heh. Enek teleke. Aku budal. Galo. Masuk, Bro. Kacau. Heh. Lemah iku mang jembrot. Lemah lo jembrot. Ayo nemen iki timbang kene. Ngene iki aku meneh sik amane ngubah. Ya ngono kok. Aku budal lho ya. Aku budal. Budaloti, mukiti. Titi. Alah. Ngono bojoku ngangeni kadang-kadang. Mendino njaluk sego bungkusan tak olehno nduk ploso kono. Hei. Sik. Bukan.
Kok pinter ubah-ubah awakmu? Assalamualaikum. Koyok Umar Rama. Monggo. Monggo oke. Perkenalkan, nama saya Roma Ramari-mari. Oh, jadi kamu Umar Rama gak rampung-rampung. Loh. Kita sudah lama tidak bertemu karena saya mempercayai bahwasannya setiap penantian pasti ada pertemuan. Ya, bagus Gus, Pak. Pada hari ini saya menunut Mau apa menunut itu? ini loh menumpang bernyanyi. Menumpang bernyanyi, amen katanya. Benar kata cocokmu ya. Cocokmu dewe. Karena saya mengingat sebuah kehidupan, saya akan menyanyikan lagu La Ilaha Illallah. Ah, bagus. Sebelumnya saya akan menyetem musiknya atau gitarnya dulu. Bagus. Teng neng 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 neng. Melorot, melorot, melorot. Neng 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 neng. Melorot. Obo. Neng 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 neng. Obo. Ini sudah setem. Sudah. Ya. Terororerong. Kyo. Jebak aku. Mantem. Ini musik jangan dipukul-pukul. Ini gitar tua, Taji. Bukan gitar tua. Gitar apa? Gitar kerdus dari panitia. Terororerong. Jar. Teroreroreroreng loreroreroreng loreroreroreng lorerorerorong treng treng treng. Katakan Tuhan itu satu. Teroreng. Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. Terorerorerong. Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. Terorerorerong. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inilah saudara-saudara bone pengamen bongko. Loh, Wes sama la ilaha illallah kok anggirmu mati kok. ini tuh lagu. Lagu apa itu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Katakan Tuhan itu satu. Nadanya itu percik. Suaranya kayak tanggapan, Daji. Jebaki. Baik, satu tembang lagu La ilaha illallah sudah tersampaikan. Langsung lagu Kereta Malam. Kereta esok to kae. Esok cik nang pasar, Taji. Oh, gitu. Adanya malam. Malam. Ya. Dewe. Tintai, jangan tintai, Taji. Yo kon gawe emang ya, Dem. Lagu Kereta Malam ya, satu tembang lagu Kereta Malam. Lagu Kereta Malam akan tersampaikan kepada Anda, maka saya akan menyanyikan lagu Kereta Malam. Pada saat hari ini saya akan menyanyikan lagu Kereta Malam untuk Bapak Taji yang pada malam hari ini. Iya. Pertama-tama saya akan menyanyikan lagu Kereta Malam. Iya terus langsung. Lagu Kereta Malam. Iya. Lagu kereta malam. Sore kereta malam trok. Pernah sekali aku pergi
dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana mengendarai kereta malam rene bebarengan ojo podo turu sore ketuk asale saka telo taji ngantuk iku sawaten boto Hadi jundu bagaimana wah bagaimana itu Ya, gitar kok nek dingene iki muni tuwit. main efek Gimana? Tang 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 tang. Torororore torerororororeng. yeah. Te tore torerarororore teterororero teterirarara re re rararero re rarare ra re ra re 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 ra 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 re ra ra re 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 sawu krita. Itulah lagu Tereroreng. Oh, do re mi fa sol la si do tang do re mi fa sol la si do tang do tang tang do tang tang matang mi ngakno lawange matang terus lho. Loh, ya apa rek taci. Baik, langsung saja lagu pokoknya joget ya. Oh, sepuro ya bani. Kari sepur kon. Oh iya, habis ini ya. Oh. Kita lagi pokoknya joget. Pokoknya joget, pokoknya joget, pokoknya joget, pokoknya joget, pokoknya joget, pokoknya joget. Sarane kendang tun bokmu, penontonnya jingkrak goyang. Krungu suarane kucing bus penontonnya jingkrak ora eling krungu suarane beldek. Taji kenapa Taji? Loh. Aku iso waras aku ngene iki. Loh. Aku dikene walu kolek. Lah yo menek Taji. Isa. Oh, amen go bercek. Namirat. Ya, Rusung tok. maaf Taji. Enak meneh. Mek 2000. Lah kate pira? Lah gitare sewene larang. Wah, gitar apa? Klejo sik kok. Masalah, masa 2000 temen iki? Heeh. Jane medhit. Ya medhit to. Dari mari. Apa tangane kok njet? Oh, enggak iso. Ini ganti. Banjir dulu kuning. Awan. Awan aku nono. Kadang-kadang kuning. Aku. Dil mere jahe, tumbar mere jahe, dil mere turuke he. Iki lho ngotot apa kok iki? Wah, tumbare, lomboke apa ngiring ijo kuning terasine. Saya orang India,
Oh, kamu dari India, he. Jauh-jauh ke Indonesia, he. Mau konser, he. Konser di mana, he? Di rumah Bapak Taji. Oh, gitu, he. Tari ular, Pak. Oh, kamu tari ular. Waduh, iki gantine Sri iki. Sri siapa? Sri Bombo. Maaf, he. Kalau saya asli dari India, he. Oh, kamu dari India, he. Lain dong. Ya. Jangan sembarangan. Langsung tak kirim, he. Mau tari ular, Bapak. Tari ular. Iya, Bapak. Monggo, sing penak. Aduh, maaf, Pak. Kasete ketinggalan, he. Alah. Kari nang omahe, Pak. Tabono, Pak, ewang ngono tabon cangkem, he, Pak. Mak, Ayo ta, Pak, e. Ambil moyo ya. Gelem tak gaun. mak, Gelem tak pateni lho kono. mak. Anggota apa, he? Susu, he. Rasa madu jahe. Susu rasa madu jahe. Jahe ne susu nu kene. Ayo ya, Pak, e. Jahe. Aduh, ganteng, he. Tabuhane ngerti, he? Piye, he? Rore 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 rore. Wis iso dhewe ngono kok. Saya yang menari, he. Menari, he. Bapak yang nabui, he. Jahe. Jangan mengecewakan saya jauh-jauh dari India. Tidak, he. Dilungkas kamu nang mudar, he. Ya gak mungkin sing enom, he. Sing tuwek dhisik wis mengi, he. Enggak, he. Aku cetong sang, he. Cepetan, he. Tak piye, Mang? Kira. Boyo tinggine akeh. Ayo Bapak, he. Keburu malam, he, Bapak. Lah sing nabu sampe menir lho ngono. Loh, iku mau ditabui ta, Pak? Oh, dubelak kon. Alah, tak sangono sampean rasan-rasan. Oh, rasane bathukmu ngono. Ayo, Pak. Atau tak apa aja. Selamat malam, Bapak Ibu. Selamat menyaksikan Lutut Putri Wijaya. Tepuk tangan, Bapak Ibu, tepuk tangan. Terima kasih yang sudah hadir. Saya doakan Bapak-bapak dangdut nyotot. Aduh, Bapak kok ngamuan sih? Aku ki nang rabu kok ndak joget. Berarti Bapak ini kalau berdiri darah tinggi ya, Pak? Wah, benar, benul. Ya udah duduk, Bapak. Duduk. Darahnya tensinya tak turunkan, Bapak. Iki kan nurono tensi. Hei! Aja nurono tensi iki. Engko malih ngono. Malih apa wis peplehe. Tidak, he. Halo. Bule sangit. Bapak nabuin gimana sih? Nanti tak bagai tak pei duit, Pak, he. Joget kudu kana, aja lo jejerku mubal. Oh, kasa. Aduh, Bapak kenapa sih? Kan saya seksi, Pak. Taruh gue. Kena separuh. Bapak duduk aja. Siarkan. Segera akan Anda saksikan
pawang ular wanita cantik menggunakan ular king cobra. Inilah saudara pendengar sekalian. Malam ini saya akan menanggap Hari ular tari ular dari India bernama Darmanto. Kok Darmanto sih? Lah siapa? Mami Okta. Mami Okta bersama Mami Okta. Segera ular cobra. Segera ular kobra dikeluarkan. Kalau dikeluarkan, saya akan melarikan diri. Peno gak usah melayu, wong peno iki nanggap. Aku wedi. Enggak. Ular king cobra. Ular King. King cobra. Apa? King ku sepeda motor, Cuk. Iya. Ngaco. Atraksi mendebarkan. Atraksi akan dimulai membawa ular apa man? King cobra. King Cobra. Adik-adik minggir. Adik-adik minggir, nanti disembur bur-bur. Ya, ini awas. Terore. Aku disembur. Terore. Apa? Uloe melayu ana sikile. Kau ulane demit aku. Loh, ulo ana sikile. Iya, ulane sikilmu yu. Agak percaya ulo ana sikile. Wedi disembur. Terore. Uloe njengongok nyinyi ngene iki aku. Ulane nyenye. Iya, Nyenyen lambe nisor. Nek ulane nyenye, awakmu nyenye lambe nisor. Iso ta gak? yo iki ya dicocok. Iso ta gak? Gak iso ya, Pak? Lambe nisor nek nyenye. Gak iso. Gak iso ngono. Hati-hati uloe nyembur. Tandane kadene ulane nyembur. Aku ki tandane wedi kok. Oh, nyembur nek. Aku wedi. Cok. Terore. Oh, kok lagepen. Kelek, Pak. Tetangga tuklas campur tak tototmu. Terore. Iya. Mami Okta akan menjinakkan ular king cobra. Iya. Iya. Wah, bahaya, mulai bahaya. Iya. Ya, tepuk tangan. King Cobra sudah saya King jinakkan. Cobra sudah dijinakan. Cobra entongnya sego. Iki ulo domong entong lho, berbisa lho. Iki apa? Selang. Iki Entong. lah iya ulo domong entong King Cobra. Kok tak cocok. Ngene. Iki nek musuhe iki. Musuhnya apa, Mas? Sego. Tererere apa? Tererere duwe endi ji? Tererere.
re. Gak ngono ngene lho. Re. Bahaya iki lho, Pak. Iki sak taruhan nyawa iki. Bahaya enggak apa-apa. Loh, iki mek upase nyembure bahaya. Upas, Ayo cepetan duwe ndi? upas apa? Paling upase lo jangan. Re. Rasane ya apa? Alah, keri-keri piye? Ayo Mas, Pak. Matamu katarak ta? 1000 iki gawe apa? Lho iku topono. Loh. Sewone ulo iki 250 mbok kae 1000 Berarti kepaten. saya apa wecoke panitia iku. Tambahno Heh, wis. 2000. Ya. Oh, dilungkas kon bongko kon, gak digotong wong kon. Ora kotong gak apa-apa aku diremot. Awas kon yo, mulai tak tegat tak pateni kon. Lah liwat sawah. Mleki. Bah. Bongko kon tadi kon. Hah. Oh, telon kon. Potong kamu kaya hanci. Acane panci. Oh, encong sing badhok sapa saunu gedine. Wis masalah nek banci ku nyupal kaya kelenger. Boten ngene kupat. Sopo maneh? Nungguri kok kon mengarep. Lho, matane mata bidak. Apa? Ngombe. Apa? Ganti cerai naik. Lari. Saprit. Tahu nyong apa kan?
Winter. Duwe nglumpuk lho disor. Wong kok ngene, kok nek takoni. Oleh ndi duwe ngutil gak, Mbok? Mene Pak Taji ngono ya. Wis, namane. Mulai ora apa? Wis ro. Motone anti. Dilep ngene. Dilep banyu. Oh. Hei! Hei! Cara namu yo. Asu mabu apa iki mau? Wong tuwek-tuwek kakan pola kene juling-julingan ngono. Pola-polane aramen kari tak baweno dak nyetrium. Syukur. Duwe ndi? Arek-arek kabeh iki mesti ngongkon aku, Ji. Apa? Lah wong kon biyen melarat apik ambek kanca, wis sugih kon gak mampu memper ambek kanca. Walah, dadi kepara iku ta. Lah iya nang sadaro. Heeh, iki apa iki? Apa iki? Ora. Alhamdulillah bengi iki ditanggap karo dulur Gelombok Kulon. Ya. Ludruk Budi Wijaya. Sapu tangan berdarah. Oh,